Loh. Sopo telepon iki HP geter-geter iki? Halo. Halo. Mbak, sampun tilem ta, Mbak? Durung ono di dalan. Oh, enten di dalan ta. Di kampung niki lho. Di teror kali pocong niki warga kula niki, Mbah. Ya nopo niki ejone niki? Oh. Ya wis tak parani. Sherlock. Oh, ngoten nah, nggih. Wong Kemeru. Nggih pun. Mungkin ketemuan di pundi ngoten mawon pun. Nggih kula susul. Oh, nggih. Nggih pun, nggih matur suwun. Nggih. Monggo, Mbah. Balik. Wis, aman Pak Lum. Lumayan. Oleh job, mari oleh pijet, saiki oleh job pocong. Sing penting iso bayar Bang Mekar wis katenake meneh. Gas. Aman, Pak. Mbah iku mau jarene Ya apa? di dalan. Lah iki engko ngejak aku ketemuan, engko tak susule Pak Lum. Paling engko tanteni ndek ngarep gang ae enak wis. Oh iya wis lek ngono wis. Ya, Awak dhewe ngenteni ndek kene Pak itu ya. ndak mulai ta sampean, mulai ae lho. Apa bareng nek aku gak tenang aku berarti. Medeni Pak. Mulai lho. Bareng wis ambek Pak RT mari. Iya. Yo wis ayo. Wis. Yo wis cek padha amane ayo Bareng wis. kok ndek medeni pisan kok kon. Oh niku yo ngono mi. Oh, Pak Wis, ayo. Pian. Ayo saya. Ayo wis ayo. Ayo bareng. Demi keamanan wis. Melu keluarga saiki wis. Wis yo Pak Lum yo, ojo nanti. Aku sik kate ngurusi Mbah. Oh iya wis. Tak susul di embong ngarep. Oh iya wis, heeh. Nyaman ojo nanti. Wis sing tenang di omah. Wis karo-karo ndonga wis. Iya. Aman yo Pak RT yo. Aman tenang wis. Wis aku tak nyusul. Kon ndek kene apa melu mi? Cuk. Oh, ini keamanan. Tapi gini aku mlebu bi. Kon ndek kene ae wis aku nek jero gak tenang aku yo. Ngenteni Pak RT berarti. Yo ngenteni Pak RT ndek kene wis. Kampung iki opo teh? Duduk maling, goib di sini teh. Ah ya iku. Yo opo kampung iki tambah suwe rek. Lupute wong gegeran saiki pocong. Hilang, Oh iya. maling. Iya, tapi ndak ketemu ya. Iya, donal bebek iku. Bebek opo sih? Pak Lum, Baru ketemu loh, Yan. iku kan yo mlebu kasus teh. Oh iya, bener. Opo nek? Wong iku lho tawah kae. Kena tak gak. Iya yo. Balik mana lho? Gambar paling mi. Iku ta? Ah iya. Iku ta duduk. Masuk sepedaan nih. Lombo. Lah kenalane Riko, cari wong Semar. Ya sih gue jaran non. Iya ta? Iyo. Mosok sih. Yang boleh jaran masih. Loh. Iyo Mbak. Loh. Dikene ta? Iki wong iki. Wong iki. Kenapa teh? Ngawur cuk yo ngremeno sakti wong iki. Ya ono, drokna dukun numpak peda kok ngono teh. Yo karo olahraga. Wah. Iya, begini ta. Gue itu mriko. Oh, si ato iki. Boten iki arep nggo mriku tok. Kon niku ngenteni wong gerang wae njaba cok di jero ngene, awak tawah muter-muter ngalor ngidul. Kon seneni ya. Kandhane kon mangkon kon metuan ndak gelem. Wis aja kaen cangkem, ayo nang lokasi. Nggih. Ayo. Enggak, Pak. Benar, Mbak. Oh, dikene tali lokasi nile. Nggih, mriki, Pak.
Parkirin di sepeda ile. Mriki pun aman. Hati-hati. Ah, aman pun mriki, Mbah. Suwe ndak temu le yo. Oke. Ucap kamu salaman mbek kono aku. Iya ya. Ya apa iki? Ngeten kula niku nggih pas ngentasi memean nggih. Kula diketok-ketoki pocong. Nggih. Pocong, Pak. Pocong, Pak. Pocong. Pocong. Loh, kabeh ketoke kabeh. Nggih. Wah. Kula mboten. Carane melayuan, Mbak. Tadi ngeten, Mbah. Niku wau. Kan kula kan teng wingking nutup lawang. Gara-gara mimi kula niku mboten nutup lawang. Tirose mantu dik ketoki. Kok kula dik ketoki pisan. Kula saderenge uga kula ketok. Waduh, Kenapa niki enak, Mbah? ono sing ndak beres iki. Ngene ae. Tak pagri dhisik baru golek sumbere. Loh, mboten enten biaya lek kula ndamen pager. Ampun enten pager niki. Secara goib le. Oh. Koyok bebekmu biyen iku le. Oh. Nggih. Tembus bebek kula balik. Wow. Niku sampean. Sakti aja. Rasulullah. Nang kita. Mangkane ojo ngrundel ae lek kiuris iku. Bayar Barang biaya mahal ketika ngerundel. Ya apa terus iki? Sik, helme tak coplok sik sumuk le. Temen bapak iki, mbak iki wis bener. Mbah sinten aku? Mbak sinten? Pak Ijo. Bukan kicu temenan. Oh, Kicu teman. Ya napa Mbak? Dimulai ya napa Mbak? Ayo wis dimulai wis. Aku tak cepakno iki. Tak cepakno gaman-gaman iki. Kula tak minggir. Iya, sampean minggir dhisik. Aku tak fokus ritual di ngarep gerbangmu gini. Oh, nggih. Nggih. Ono ami. Wah, Minggir. Carane metok, Mbak. yo munduran. Wis kene ae le, wis kene ae le. Mbak wis. Wis kene ae le. Napa niku, Mbah? Gaman le. Waduh. Wadai menyan kari rek. Mangkok dipijet dikae digawe le. Tenang ae. Aman-aman. Ayo wis. Golekno titik tengah dalan gunung. Wah, koyo ngene anjene omah iki. Napa ngriyane, Mbah? Ono sing gak beres le. Nggih. Sik le, tak goleki titik tengah le. Titik tengah nggih, Dik. Mriko. Maksudnya puser goib iku dindi le. Kene iki puser. Cocok iki. Mbuh. Idel Walu ngono udele. ono Ojo ngrundem ae lungguh. Lungguh. Kon merintah iki. Pak, keluargane sampean lungguh pisan. Ya opo iki karep Tak mulai rituale. wajan sih deh. Lamang mari kayak mijet ngono. Baikon deh. Tapi mandi Umi. Kono ojo sambat ae wis deloken iki mbah iki. Baikon deh masalah itu. Babano wis mandi mah baikon. Lavender deh. Lah poconge cek mabuk. temen bae ku aku gawe obat nyamuk ngono. Ayo, Teman-teman lah pilih bebek balik. obat nyamuk ngono bi gawe. Anti nyamuk, Tekan dia coba. anti nyamuk tutuk menyan ngono. Mosok iku koro paling Oh iso gawe ngusir pocong. nyamuk tok paling. Ojo rame ku lari loro senene wong. Koyo pacaran wis nih. Tapi koyo cek remek hebat nyamuk. Untung. Tapi enggak apa-apa ya. Iya. Kocok ngomel ae. Aku iki maca donga. Makasih, Mbah. Suwe koyo menyan iki ayem. Maca apa ini deh? Hah? Maca apa ini? Maca komik. Mangane metu. Langsung tadi abang pun.
Beranang deh. Iya. Bahaya ini. Dikandani ojo ngomel ae. Gak fokus wong gerang nyekel gaman iki. Kok ditutup, Mbah? Ketemu isan. Ya nopo tibae. Iki ngono ceritane poconge iku pocong liwat alias jalan-jalan. Tapi titik sumbere, maksudnya enggene poconge duduk di kene le. Dolan. Pocong dolan, Kabut, Mbah. gabut. Iya, gabut itu bahasa opo le? Oh, nggih. Hah? Kabut. Kabut itu kok sumpek ngono lho, Mbah. Wis ngene ae wis ojo kakan cocot. Ayo diparani nang titik sumbere. Lah ning ndi, Mbah, titik sumber? Ngono le. Waduh nih. Gini. Ngetok kon. Ngetok kon. Ngetok kon. Waduh. Waduh. Apa temen rek? Ayo. Ayo nyengkri yo. Ojo ganggu maning. Koyo ndak kuat tau. Entek tenagaku kaken kae micet. Wis tak balik elek ngono wis. Ya nopo terus, Pak? Wis ketok aku mang di kono le. Waduh le. Wancine angker gini-gini. Tapi lek soal pocong iki le. Tak sanggup aku le. Soalnya kekuatanku entek. Wis kaken gawe mijet. Dua-duanya. Terus ya nopo nih solusinya, Pak? Lek solusine ya opo maneng, wis kemampuanku sakmono. Tapi mang wis tak usir, tapi mbunyi krik bundak. Cuma kemampuanku sakmono tok. Kekuatanku entek. Terus ya nopo niki anune keris. Oh, lek masalah iku yo ngene ae le. Sampai nonang bengi ku lho le. Separuh harga wis. Separuh harga. Hmm. Separuh harga wis mau nang walung separuh harga. Separuh harga walung wis iki tenagane mbae nak kuat. Soalnya mang mari mijet ta dadi tenagane ku ndak full. Tapi mang ya wis poconge iku diomongi ojo dolan rene-rene maneh wis. Salah. Iki salah kongkon bayar, gak pasti bisa. Temenan ngali ta iku pocong. Ngale ta, Pak? Bah, Lek ngaline embu yo. Tapi wis tak usir. Oh, ngali Mbak ya. Kurang lebih. Ngale, koyoke ngale, mang wis mlebu. Oh, mlebu. Mang wis mlebu. Ngono. Walung bayaran. Apa? Mari walung. Aku ndek omah. sampean gak ta? Celanganku tapi. Ya wis, gak apa-apa. Apa? Aku tak ganteni wis. Yo. Yo, yo pembayaran, Mbak. Lele cekelan le. Bayare gawe QRIS. Oh, QRIS. Ini, Mbak. Lho, piro iki le? Lha iku niku sampean scan, Bun. Lah mboten, sampean lu anune piro? Kate QRIS piro Nah, sampean maksudnya? njaluk piro? Jawab piro sampean niku? Separuh harga. Paruh hargane piro? Lah wingi awakmu ning kono piro le? 200. 100 berarti, Mbak. Wingi ku kan delokno lek iki ngusir demit le siji le. 300. Gambar SKS wis. Apa lagi ya? Gak apa-apa, Sri, gak apa-apa. Usum saiki ancene wong pinter-pinter iki. Wis ta iki. Iya, ojo ngomel. Pertamamu ndak weru ta. Kalau muda bisa Wis, itu.
Kayak nih, Iya, mari mah. Ngomongno pertama tapi awak dhewe mancal. Iya, Waktu sih yo. Yo. pertamuk berarti. Masuk. Balik nanti. Hah? Balik nanti. Coba balik dewi. Kenapa? Kan baru sepeda jalan dari Karena mesin. Wis Berarti aku iki balik dhewe. Iya, Kula wangsul iki aman kan Tenggeriyo. Oh, lek omahe sampean wis tak pagremang, aman. Sampean mlebu-mlebu turu-turu aman. Setrumane piye? Iya. Kene mangkok pijatku iku meneh ndak oleh job aku. Iki bingung gawe mijet iki meneh iki, tak gawe sumedupo iki. Hati mah. Ya. Sun tak artinya ayo wis. Oh, lewat endi sih genahe? Opo iki? Wih, ana susuan non. Terus aku nemu susuan, cus. Aduh, Rame kebo iki rek. mapi on, susuan on. Wih, lapo kon ndek kono? Sik ngoyo. Cuk, opo iku rek? Opo ae? Ojo ngoyo sembarangan kon. Ono jen iki lho, San. Wis don sewu aku, sik tenan ono. Oh, ngawur. Ayo cepetan. Oh, Ono opo iki yo? iki kok. Kene iki sajane kate lapo sih, Cus? Kok berasa nang kene iki? Kok kene. Hah? Wong kene niat golek kerja mau. Ngamar-ngamar MBG ta. Sik. Kon bahas apa mau? MBG. MBG. Shh. Ruwet. Cok melo-melo MBG kon. Tapi iku. Yo, kan kene berusaha golek kerja tuh. Wah, ruwet wis aja wis ayo. Iki opo iki yo? Aku panik, opo bingung opo panik. Ya opo sih hasilnya iki? Kampret. Mau medas kuwi. Cus. Kok ono jajane iki yo? Loh, Susuane manuk lucu. apa wis? Paling ki manuke mangan jajan paling. Kok iso mangan jajan manuk? Jajan Enak, enak aku. Halo. Ya. Yo. Cocok rek. Arek senja ngene iki. Kopi tapi kopi ini durung teko. Buka berita. Delok perkembangan dunia. Kok rame iki topik-topik iki. 250 juta tahun bisa jepit biji aku iki ngene iki. Wah, panjane rezekiku tak tertukar rek. Ono ae dalane. Tak piteni nang. Waduh, kopiku Mas. Nggih, Om. Waduh, Om, kok biasa yo? Nggih. Pun sik. Nggih, Tanggal 1 bayar. Matur nuwun. Monggo. Makasih. Wah, enak yo jajane yo. Ngono ae. Lho ono iki asine opo sih iki? Susuane manuk iku kok iso ono Udah jajane sih. iki kantong Doraemon. Wow, tuh. Apa? Ini kalian niati kan yang golek kerja mau kok iso tutup kene. Wah, wis akan. Lah mbok opo? Delok kali kene pengen mancing aku salare. Kerjaan iki soro saiki. Ya apa soro. Lek gak wong duwe wong jero. Yo, kono kok. Ngopi ae wis yo. Ngopi maneh, oleh duit duit. Yo ngees. Waduh, nggak duit. Ngene lho. Tak jani. Bos. Es adem. Banyu putih sebentar. Bayar semua yo. Iya ya. Masuk dah. Semayang itu sih. Yo. Waalaikumsalam. Terus aku iki kudu ya opo iki? Ndasku wis mumet. Iki lek gak tak urusi urusanku iki tambah dawa.
Waduh kok wis tilpunan iki. Golek bolo kaya iki. Bahaya ngene iki. Bingung aku iki. Aku iki kate minggat nandi. Aku ate singitan nang kali prasane iwak ah. Ya opo terusan aku iki? Enake apa ya? Kok iso aku dikumat-kumatno lho, aku iki gak kumat. Aku iki bingung. Ya apa ta lah. Kudu ya apa aku iki? Oleh ngejak, oleh kerjaan ini kena jus. Masa merasa ini. Lakon maksudnya Apa nih? moro-moro tuh kini musaru. Lah iya katul kabeh sih kira wong ah. Ngomong. Jon, no. Iso mangan gratis, iso ngombe gratis sih. Ya. Kopi gratis. Yo, ayo. Maling kon sapa? Hei. Ket aku kon. Ndak rek. Alhamdulillah. Situ kene siji. Wah, gratis bu. Oh, Serantan lah lu ngene iki. Ndak kon iki kok telecekan tekan ndi sih rek? Hah? mau iku Heeh. boleh kerja niati. Mari ngono. Kok iso tuh kini jahil? Angkre yo ombo wis. Lho apa sih? Apa sih? Kon dedek gak? Yo ndak. Setek wis rek teko anu murek yo. Yo apa? Kon gaya tok mbo wis kok dompet kosong ngono. Gelem duwe gak? Yo ndak wis sih. Kerja gelem. Kok gelem. Iki golek kerja ndak oleh-oleh. Delok Oh gampang. delok muri. Hah? Delok muri. Isik ngadepore Apa nih? cok. Situk-situk lek delok. Apa sih? Kayo. Apa iki? Pingsut sapa dhisik delok dhisik. Ayo, pingsut sik. Yo opo? Ayo. Iya, aku menang. Menang yo. Iya. Wis, delok mburi wis. Ojo anu, ojo ketarani. Ayo, Po. Apa Gantiin, Po. Ndak paham. Apa sih? Tak paham. sih? Karo. Dalam duit agak. Waduh. Ayo. 50 juta. Terus Sopo iki? iku sopo? Isi aku sing nemu yo. Hmm. Berarti 150 iku aku kon 50-an. Ya apa? 1 juta. Iya, iki kan Yo. 250. Apa wis timbang Apa oleh sih? duit. Iya iya. Enggak, tapi iki potongan PPN tak gak iki ono pajeke gak 200 juta iki. Sanduri wis masih. Iya weh, pasok dulu yo. Delok sih, delok. No. Si delok yo. Padha Kak. Oh, Asa, Ojo rame-rame. asa. iki. Iya, padha ya. Yo, Tuh, iki. gili yo. Duit deh. Gili yo. 150 Salaman aku. sih. 50-50an yo. Proyek Sing gede adil iki, yo. Cai. Umroh kene rek. Masuk. Bagi telu tok iki. Iya. Ya opo nang iki? Wis menengok sik. Hah? Menengok sik teleponan iku. Yo kan yo. Mulai yo. Menengok. Sampai ero iki. Menengok. Sisi tahun besok. Kono. Cai lah aku yo kok cai. Sogi aku rek. Sogi aku loro 50 rokok-rokokan. Sip iki. Budalno umroh kabeh wong loro iki. Ayo. Amin. Sak RT ini tak budalno RT ini iku. Sendak ngomel lah RT ku. Kok opo yo kok ireng-ireng ini. Enak iku. Coba sih. Apa cai? Enak. Kok saiki yo. Wis ojo rame rek. Si strategi ini opo iki? Sik dipantau sih. Macak intel wis kene. Wis ojo kabeh delok. Kok tambah rame? Oh ya. Timbang resiko. Minggat ae. Cewas. Nggih. Monggo. Ayo, putar. Putar lo. Kita menang. Iya, kita lo. Putar. Begini, dolar begini, rupiah begini, dolar begini, rupiah begini, dolar begini. Orang rakyat di desa nggak pakai dolar kok. Pangan aman, energi aman,
negara panik, Indonesia masih oke.